Bismillahirrahmanirrahim. Lur, monggo nderek dahar, Lur. Masak nasi jagung, Lur. Lawe urap, terus ono tempe, ono iwak asin, Lur. Ono telur. Ini Lur, telure, Lur. Jan mantep, Lur, telure. Ini tempe. Iki iwak asin, Lur. Iki sayure. Walah Lur. Belah, jan sabek metetet ngene iki, Lur. Piye iki? Monggo Pak disekecaken. Piye? Jan wis to? Monggo Lur, jan. Iki sampai gak sedeng wah sampai yuk ini adaku. Tapi jan plus, Lur. Monggo nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Masak sego jagung, Lur. Enaknya jan pol-polan. Enak iwak asin ya. Anak tempe. Anak telur. Jan pokoknya jos namus, Lur. Sego jagung. Campur, Lur. Wes to, tinggal ning desa iki kudu apa-apa kersa, Lur. Enak banget, Lur. Suwun.